sekar kehadung Kuwen kembang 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 menur Esu arum kaya kaya kasih Kusum kabar sumawur sumawur ing Siung gajah duh mas merah Indrajit pantunungipun Orek memes ngembang bakung Nyengkir gading renggojo jarweng ranuduh wong ayu Singa tirta mangsa janma baya sapa kang anyutup adalah ya jagat ya dewa ya Bathara lah kok iki ana kaelokan kang mapan ana ing alas wulusan alas sing kondang alas keliwat-liwat wingit kepati-pati satu mara satu mati janma mara mung kariyaran lah kok iki lah kok enek bocah wedok durung cukup umur dasare ya isih bocah nek nitik saka umure
Udakara umur 18 taun. Ayune pindha widodari darat. Kamangka negara Ngastina, kamangka Plasa Jenar iki gudange wong ayu. Ning kok babar belas ora ana sing munjuli bocah iki. Iku gek-gek widodari keblasuk engko. Nduk. Aku tak takon namane peyan sapa? Inggih Raden. Raden Patih Harya Sengkuni. Emas kowe nek nyeluk aku. Emas. Emas Patih Harya Sangkuni. Lah dalah ngono lho. Mbok celuk emas ki umurku kaya suda balik dadi 20 taun ngono. Peyan sapa? Peyan sapa? Peyan sapa asmane? Nggih. Dangu dateng jasad kula Mas Patih. Nami kula pun Endang Pamikatsih. Sapa? Endang Pamikatsih. Omahmu ndi, Nduk? Kandangan. Oh. Kandangan. Nggih. Wis ing atase kene iki alas wulusan, alas angker tur ya alas wingit. Lah kok kowe wani trutusan tekan kene gek tanpa kanta kang sarta tanpa kanthi. Apa kowe ndak wedi, Nduk? Mboten. Lho, kok iso ora wedi? Saben dinten kula mriku lewat alas mriki, mlebet alas mriki, mergi dateng mriki mriku sumber pedamelan kula. Alas wulusan kene sumber pegawean kula. Wis kowe kok nyambut gawe apa? Nyambut gawe kok ning tengahing alas lho. Nyambut gawe kok ning tengahing alas kowe nyambut gawe apa? Pados bekecot. Oh. Golek bekecot inje. Golek bekecot kok nggo apa, Nduk? Kok nggo apa golek bekecot? Kula kelempakaken, kula beto mantuk, kula bumboni, kula masak lajeng kula bungkusi alit-alit, kula dol teng wayangan-wayangan, kula dol teng campur sari ngaten. Enak ora bekecotmu, Nduk? Nggih menawi penasaran kapan-kapan nek longgar kula aturi mampir dhateng griya kula. Bah, nek nitik ka wonge mesti bekecotmu jek mening mesti. Kaya ngono lho. Ndane kaya ngopo bekicote kerembut. Kusik. Kowe isih bocah. Kok wis nyambut gawe lah wong tuamu? Kula niki lare yatim piatu inji. Bapakmu mbokmu wis ora ana, sampun seda. Kapan matine Pak karo mbokmu? Bapak seda nalika taksih Joko, ibu seda nalika taksih Prawan. Sik, balenono ndak penak tembungmu. Bapakmu ibumu matine kapan? Bapak seda nalika taksih Joko, ibu seda nalika taksih Prawan. Lah kuwi anake sapa? Ya. Sesuk gregetne to cah iki. Mripatmu nyapa, mripatmu kok kedep-kedepne sisih, mripatmu nyapa klilipen. Ngene, Nduk, ngene. Sapa-sapa mau? Endang Pamikatsih. Aku iki rak patih. Patih kuwi derajate dhuwur, patih kuwi duwite akeh. Pomo kowe takon leren lehmu dodol bekecot ngono piye? Eman-eman bekecotmu apik nggur mbok dol piye? Lajeng kersanipun Mas Patih kadosa pundi? Leren ana nggonmu bakul, ya ta? Kowe tak boyong ning negaraku Ngastina ana ing Plasa Jenar. Kowe tak dadekke bojoku. Pama ngono no piye? Napa sampeyan dereng gadah garwa? Ya wis, lah kok rabi malih. Wong kondang kaya iki rabi siji kantu, ngerti ora? Kurang. Terus tak nggo apa bandaku sing mae wewu, omahku ya pirang-pirang, lemahku ya pirang-pirang, vilaku ya ning ndi-ndi.
Piye, pomo dadi bojoku piye, Nduk? Pamikat sih. Kowe tak gaweke omah, kowe tak yasake omah dhewe, njaluk pekarangan pirang hektar. Engko tak tukoke, tak bangunke omah, engko ngarepe tak bangunke pendopo. Ngono piye? Hah? Jenengan ngendika ngaten iki jane tenan apa mung gojek? Lho, tenan nek wis to. Bandaku ki nek mbok nggih mangan sak tedak turunmu ora bakal entek 7 turunan, ngono. Nyuwun sewu Mas Pate, ha piye-piye, Nduk? Ingkang dipun agem kerlip-kerlip niku napa? Iki ta, iki kalung. Bane saka Barlean. Dadi nek kesunaran sorot iso marake blereng ning mripat. Kowe apa durung tau roh kalung kaya ngene iki? Dereng. Pengen apa piye? Injih. Jupuken dhewe nek pengen. Wis, no, kalungku jupuken. Kula pendet kula pek mboten napa-napa. Omahku adus kalung, ngono. Jupuken pek nek nggur kalung e. Kula pendet ki ya. Kuwi sing ana letter S ning nguri kuwi. Nah, kuwi dijupuk. Matur nuwun Raden Pate ya. Kuwi regane atusan yuta. Lah niku gelange kok teng kerlip niku asli apa nggur sepuhan asli no. Piye? Dumadi saka emas 24 karat. Piye? Gelang kok ora emas tanganku gudiken, ngerti ora? Pengen piye ya? Jupun dhewe nek nggur kaya ngene wah omahku Ploso Jenar pirang-pirang nduk saestu niki ya. Jumuken. Yo gelange rantai emas yo. Kok yo apike kaya ngene. Kula pek nggih. Ya, gelang rantai emas ana tulisane iya. Pek-peken ngono. Kuwi enek tunggale ning omahku pirang-pirang. Ayo, saiki tak jak mulih ning Ngastina. Tak jak mulih ning Ngastina dadi bojoku. Tak dudui tunggalane bangsaning gelang, bangsaning kalung, bangsaning ali-ali. Muga-muga Kurawa keblasuk lakune. Perkara Kalimasada nggayuh ning Gunung Tidar nomor 17. Penting entuk kletik-kletik iki ya. Tak nggo rabuk umur. Nggih. Pamikasih melu aku mulih ana negara Ngastina, melu Patih Sengkuni mulih ana Ploso Jenar. Mangke riyen piye? Kula tak siram rumiyin. Adus inggih. Menawi sarira kula sampun seger, menawi rambut kula sampun hanggondo wangi. Kula tak nderek Raden Pate mapan wonten ing negari Ngastina. Adusmu ning endi? Teng wingking mrika. Wonten sendang ingkang bening toyanipun. Piye nek sadroning awakmu adus sing nyabuni aku ngono piye upamane lho. Mboten isin to ya siin to yo. Nek sing nyabuni jenengan kok ndak sing disabuni ngenggon ora pindah-pindah. Ya ora pindah wong kontrake rong entek. Ya bocah kok ayune kaya ngene. Mangke riyen to Raden Pate, mangke riyen nek sampun nikah mawon. Ibarat sekul mungguing rampadan pinuluk sak wanci-wanci kula nderek. Ya, aja suwe-suwe nek wadus ya, Nduk. Nggih kula tak siram riyen. Ya, tak enteni ning kene. Slamete ora konangan karo cah-cah Kurawa. Nek konangan karo cah-cah Kurawa bisa mbebayani lakon. Wis perkara Kalimasada ora tak pikir, perkara Jamus Kalimasada ora tak gagas. Sing penting aku iso rabi, tak boyong ning Ploso Jenar, tak boyong mulih ning Ngastina karo si Pamikasih. Nduk, wis bar apa kadosmu? Pamikasih, wis rampung apa durung siramu? Lho, sapa iki? Semangkah
Anggros rusumbar linggu bumi kunjing kumaluduk guntur ketuk umup kang koloni dinembak penyukuman bang Musik enek wong nek pekulitane gales rambute gori gondrong guri sapa jenengmu Begal Udawa. Sapa? Begal Udawa. Lho. Berarti iki aku ketemu karo begal pancen kaya mengkono. Sapa wae sing wanuh wani lewat alas wulusan kene. Dadi sasarane begal Udawa. Kusik. Iki mau aku ning kene ketemu karo cah wedok ayu jenenge Endang Pamikatsih. Kae begal Pamikatsih. Ya begal Bratajaya. Sing wis kasil nggawa emas-emasan kang sarta barlian saka kowe. Kowe jenenge Patih Sengkuni, pancen bener. Endi Endang Pamikatsih? Tak gawane mulih ana Ngastina bakal tak rabi sembodo kang jinangka. Yen wis bengkah dadane ilang nyawane begal udo aduh mati aku petuk begal. Padahal Gajah Kurawa maju Kurawa Hei As ana dongeng entik si panunggul paten ana panunggul apa dosane dosa ngungkuli sasama aja tindak welat lah iya bener kandamu lali sumber ketiwasan Masmiber panonku pating kalepiur Begal Udawa ki kowe ya dasar kapara nyata kowe sapa Raden Kartomarma Satra Tirta Tinalang Barat kowe Jare adimu wedok wani ngrampok wani begal emas-emasan kang sarta barliane Raden Patih Harya Senguni ya pancen tak akoni sapa wae wani liwat alas kene tembunge mung loro bondo apa nyawa yen ngeman nyawamu bandamu gawa rene ning yen eman bandamu kelakon ngleang nyawamu keparat nantang perkara karo wong-wong negara Ngastina aja mung maju ijen 1000 bareng maju 100 bareng ambrus ityan-itaran suge kendel bondo wani
Gedhemu cilik durung ndek kopat kapitu kebuntute ula tapangin kekejero kaya manuk branjangan cengkang kandeling kulitmu jemenggleng suduanmu. Yen pancen kowe satru sekti tanpa aji, teguh tanpa meguru, watek-ateken aji japa mantramu. Umpang setepi ada tawelang sati kamu takon dosa pikaludawa. Sigra bala kang tumengal rang campa samyama. Mangun sang benjang sang ati mikir Sapa iki Begal Narayana Edyan? Si kepara
Iki begal dawa. Sapa kowe? Satriya Pedhanyangan Swadama aku. Ayo. Sumingkira yen sing iman karo nyawamu. Ngejak pirang-pirang ladene kowe edan sumekian kowe.
Ah. Ah. Wes. Leno dadi kuwondo maju ya. Hai. Mo. Ah. Ot. Ah. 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 Ot. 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 Hi. Ah. Hey, hey, hey. Wani le. Yogya malih kinarya palupi Surya putra Narabakti ngawangga lan Pandhawa tur kadange panyayah tunggil ibu suwiting Sri Kurupati aning Astina kinarya gul akul sajake iki sing dadi pengarepaning para begal. Jenengmu sapa? Aranku Begal Narayana. Ya begal Suragentiri bali takon. Ratu
Anangga Karna Basusena. Yen kowe isih kepengin ngemut legining gula, isih kepengin nyawang soroting srengenge. Becik bali yo. Aja gawe gendra ana tengahing marga. Mbuh ora idep. Bondo apa nyawa? Janji ora menehi bandamu kelakon tak babati barisanmu. Ketandangan musuh dipati Basukarna kowe.
kang katrajang ing tahana wadya sanggep keprabon prangkang obro marko Bratajaya kepiye? Bubar mawut barisan negara Ngastina Kakang. Saperangan gedhe brana darbeke wong-wong Ngastina wis padha kecekeling tangan. Narayana. Kabeh bondo sing wis kecekel ana ing tangane dhewe iki mau yen trima mbok nggo ngombe yen mung mbok nggih medhok aja maneh kok sak uripmu sak tedhak turunmu pitu ora bakal bisa entek. Mula ngene yo Kakang. Bratajaya piye? Saiki lerenana lehmu padha tumindak cidra. Awit ora wurunga iki mengko mesti bakale saya jembar pawartane. Manungsa kuwi sepira ta pintere mesti ana sing ngungkuli. Setya kaya ngapa mesti ana sing nandingi. Dadi ya panebusing dosamu sing wis kepungkur ya Kakang age leren. Bratajaya ora perlu ngandani karo aku. Kakang Udawa le mbegal entuk apa? Aku leh jam tangan. Rolex. Kuning bronjong kuning ora wis pira iki. Jaman kepungkur kok wis enek bronjong kuning. Ya, ya. Bratajaya lara ireng, saiki pun Kakang bakale nerusake laku. Asile mbegal ora mung tak nggo diriku pribadi. Lan Narayana anggone mbegal uga ora sembarangan manungsa sing tak begal. Sing tak begal kuwi wong-wong sugih sing ora gelem amal jariyah, wong-wong sugih sing ora gelem sedekah. Asil saka begal iki bakal tak dom-dom marang manungsa kang keserakat uripe. Marang wong-wong kang butuhake bantuan. Lan kanggo nambah kekendelane Narayana. Narayana kudu duwe sifat kandel. Ing mangka kidul wetan iki kiyi ana pertapan sing jenenge Pertapan Untarayana. Kang jumeneng pendhita ana kono peparab Begawan Padmanaba. Begawan Padmanaba iki biyen guruku sing maringi pusaka Kyai Cakrabaswara kelawan Kembang Wijaya Kusuma. Sadurunge lakon Kangsa adu jago. Ana Aji Jaya Kawijayan. Kagungane Begawan Padmanaba kang durung diparingake kelawan Narayana ya kuwi wujude Aji Balasewu. Dayane Aji Balasewu kuwi mau kalamun sak mangsa-mangsa kapengko ing Pancabaya. Kabentusing tawang tumuli mantrame Aji Balasewu mau kawatek bisa mbledhos dadi buta sing gedene sak gunung anakan. Weh lah dalah. Cocok kuwi Narayana cocok. Krana iki mengko lamun kabare Narayana dadi begal sing hanjrah saka ngendi-endi, Narayana dikruyuka wong pirang-pirang ora bakal mbebayani. Ya. Senadyan awake dhewe iki ora golek mungsuh nanging pupur sadurunge benjut, sedya payung sadurunge udan. Sawayah-wayah ana pangridu saka wong liya, Narayana wis samapta ing gati saweging giri. Yen pancen mengko sida entuk Aji Balasewu, aku yo njaluk ora ketang mung Aji Bala 500 yo Kakang. Nek Bratajaya 500 aku tak 250 Narayana. Bagianmu nggur 30 mo. Lan iki mengko sadurunge aku sowan, panjenengane mesti wis ngertos babagan apa sing tak kandhut gandeng karo guming siring mangsa kala. Pancine Narayana bakal tumiba ning kanistan apa tumiba aning kamulyan. Mangkono Kakang. Yo, ayo lon-lonan lupaku tumuju Pertapan Untarayana.
prataruna hangutiya sanes karo mangka sakune dumati marsudi ing kawro kang akeh gunane bisane sembada Om awik namhastu namasidam sidi sekaring dawana langgeng menawi boten kekilapan ingkang prapta wonten pertapan Untarayana mriki Raden Narayana ingkang duk rumuhun nate puruhita dhateng mriki lakar kasinggihan panembahan lakar kasinggihan boten langkung sembah pangabekti kula kunjuk inggih Raden nelakaken luhuring budi kanthi awrat raos ing manah kula nampeni sungkem pangabekti paduka Raden. Mugi-mugi anggen kula nampeni sembah sungkemipun Raden Mas Narayana angrambahi katentreman mapan wonten ing pertapan Untarayana mriki. Nuwun sewu. Gawa ing manah kula kawis tinggal menawi paduka punika satunggaling satriya ingkang angumbara wonten ing jagat minangka warana pilih jalma ingkang saged ngawuningani menawi boten sareng kalian wujudipun kanugrahan. Elokipun rawuh wonten pertapan mila pandhakwa kula Raden Mas pandhakwa kula dumateng paduka menawi Raden Mas Narayana badhe anggayuh dhateng kadigdayan teng mriki niku sanes papanipun tiyang pados Aji Jaya Kawijayan menawi paduka badhe ngluhuraken asma teng mriki nggih sanes papanipun tiyang nginggilaken derajat kang sarta pangkat mila prasajan kemawon do Raden Mas paduka Raden Narayana ngemu wigatos menapa aduh Bapak Panembahan sabda paduka ingkang mekaten menika malah saya ngetingalaken bilih paduka menika pinisepuh ingkang luhuring budi jernyatanipun dhateng jagat gumelar menika boten wonten tiyang ingkang handhaku dhateng kepinteranipun rumaos lebda rumaos wibawa awit karoban dening Brana Picis awit sedaya ingkang gumelar menika kagunganipun pangeran ingkang murbeng dumadi. Dene wigatosipun anggen kula sowan Panembahan babar pisan boten badhe angajab menapa ingkang sampun paduka dawuhaken dhateng ajeng kala wau. Namung kejawi kula keparenga handhaku kulit daging dhateng paduka Panembahan. Hambapa dhateng Sang Begawan. Menawi wonten lumuntiring sih ametadakaken wilasanipun Gusti penggalih wilasaning penggalih dhateng jasad kula Panembahan kula nyuwun kaparingan aji bala sewu pandhita karya wangsit benda kembang adaping kawang susuh ngangin ngentingone susuh ngangin ngentingone oh miyang galiyeng angkung wekasane langit daladri isine bumbung wong pang lan gigiring punglu sewu-sewu tadah wadana duh Raden tinarbuka ing wanci menawi wonten tamu agung ingkang asarira satriya sudra kados jengandika boten namung katuju ing ngenu mapan anggen kula ketitipan aji bala sewu suraosipun maknanipun kula menika gaduh nanging kula menika boten gadah
Sasampunipun Paduka rawuh ngersakaken kedah mundhut Aji Balasewu. Satemenipun inggih panci menika Aji Balasewu pinundhut dumateng ingkang kagungan. Kakang Narayana Kakang, apa Bratajaya? Mengko yen wis kelakon pinaringan Aji Balasewu dening Sang Begawan aja lali aku Cipratana lho Kakang. Lah kaya bocah cilik wae kowe iki Bratajaya. Aku yo ngenge ana Narayana. Bab kuwi gampang Kakang Udawa. Raden, namung wanti-wanti piweling kula dumateng Raden Mas Narayana. Sasampunipun Paduka Raden anampi wujudipun Aji Balasewu. Paduka Raden boten kenging nilaraken, Paduka Raden boten kenging ninggalaken darmaning kasatriyan. Dene darmaning kasatriyan menika cacah wonten gangsal. Setunggal darmaning satriya menika rumeksa dhateng rahayuning bumi kelairan. Maknanipun mbelani Kang Sarta depani dhateng Ibu Pertiwi. Ingkang minangka sarananing kasantosan menggah kekiyataning badan mila menawi warga negara pejah amargi mbela dhateng negara suraosipun sami kalian tinimbalan ing pangkuwaning ibu. Angka kalih tresna ing bangsa welas asih mring kawula dasih. Maknanipun ingkang saged nyiptakaken katentremaning jagat raya. Senadyan dumadi saking pinten-pinten suku, pinten-pinten budaya, Kang Sarta pinten-pinten agama inggih namung raos kabangsan menika. Angka 3 Raden rumeksa dhateng pandhita ulama Kang Sarta Brahmana ingkang nedeng olah budya. Awit inggih namung saking pituduhipun para pendhita, para ulama Kang Sarta para pendhita ingkang mahanani jagat menika kebak raos welas lan asih. Sabab moka tinemu ing akal, langka tinemu ing rasa. Kapinteranipun tata lair menawi boten linambaran budi luhur lan sucining kapitayan. Ingkang badhe tumindak utami menika moka sanget senadyanto yang gesang tanpa bondo menika mboten aji nanging menawi jiwanipun kalebetaning bondo ngedan bondo muja murka tanpa ngutamekaken dhateng budi luhur lan sucining kapitayan tetela sesamining manungsa badhe mentala dumateng kasangsaraning asanes. Angka 4 setya tuhu ing janji nepati janji kang wis kawedhar. Maknanipun menungsa saged dipun arani utama menika menawi sampun boten purun mblenjani ing sumpah nglincati ing perjanjian. Awit menika dados panumbasing lampah lahir utusaning batin ingkang pungkasan angka gangsal. Tunduk ing bebener ada dasar kitab suci maknanipun Raden. Tuntunaning kajiwan menggaing tiyang atindak utami menika menawi sampun kepareng maos kitab suci, Weda suci sarta Begawat Gita. Ingkang mekaten Raden sumangga gangsal perkawis ingkang sampun kacakup kala wau mugi katindakno. Kanthi lila ikhlas sing manah kula kedah masrahaken Aji Balasewu. Agenging panuwun konjuk dumateng Bapa Panembahan. Lajeng kados pundi tata caranipun anggen kula badhe nampi Aji Balasewu? Sumangga Raden sesarengan lumebet wonten sanggar pamelengan ingkang dhateng mriku mangke kula badhe ngaturaken. Mboten kitang seklimah rajah, mboten kitang seklimah wifik. Wujudipun mantra ingkang kedah paduka tampi. Matur nuwun Bapa Panembahan, matur nuwun. Lara ireng Kakang Udawa entenana luwih dhisik ning kene aku bakal manjing ana sanggar pamelengan. Apa ora dililake aku melu to Kakang? Ora kena. Narayana, aku ki mbok melu ngenge ana Aji Balasewu. Aja, upamane Kakang Udawa ora nampa, aku sing nampa rak ya padha wae to Kakang. Amarga wong telu iki sak napas. Narayana, ngono kuwi jenenge milik gendong lali. Wo, lah telah malah dredah karo kancane piye to iki? Sumangga Raden. Lara ireng.
Apa Kakang Udawa? Narayana cah brenggeh. Kudune kabeh mau dirasake bebarengan. Rekoso disangga bareng ning yen mulya ya kudu dinikmati bareng. Sabab saka pakartine Narayana kang milik gendong lali. Sebab ngemut legining gula Udawa ora trima. Karep munjur kepiye Kakang? Saiki aku kepengin ngrungokke wedare Aji Balasewu. Kang awarna mantram. Awit saka wedare Begawan Padmanaba. Aja lho Kakang. Pundak ora prayoga yen nganti Kakang tumindak cidra. Gedhe-gedhene nyedak marang sanggar pamelengan mengko Kakang Udawa mundak kena walate. Percaya diri pribadi ora ana barang sing malati. Japa kok malati kaya ngapa walate? Coba tak incengi wedare Aji Balasewu. Raden, kula wonten dawuh Bapa Panembahan. Badhe kula wacakaken mantramipun ing benjang menawi paduka Raden kapengkok ing Pancabaya. Mantram niki saged kawaos minangka dados bebetenging diri. Bapa Panembahan ngestaken dawuh. Hong ilahing Mangran Cempana Sidam Sekaring Bawana Langgeng. Sun watek Ajiku Balasewu, Sang Hyang Guru pangadekku, Sang Hyang Bayu palungguhku. Sang Hyang Kala ing dadaku, Buta Sewu ning omahku. Hong Yamuna Masahah, aku Aji Balasewu. Ungel-ungelan mekaten lak sak langkung gampil to Raden. Nanging ingkang awrat menika panumbasing lampah. Kejawi saking menika Raden sampun dugi titi wanci bilih kula kedah animpal keli. Dateng jengandika Raden Narayana mugi sak sampunipun kula nderek dados tunggal kaliyan jengandika Raden. Ing benjangipun Raden Narayana saged dados tuladha tuntunaning sesami. Lah kecekel mantrame. Wis kecekel mantrame. Mantram japa ngono rek malati. Malati ning nggon ngendi? Hong ilahing. Mangar Camana Sidam Sekaring Bawana Langgeng. Sun watek Ajiku Balasewu. Sang Hyang Guru pangadekku, Sang Hyang Bayu pelungguhku. Sang Hyang Kala ing dadaku, Buta Sewu ing omahku. Hong Yamuna Masaha. Aku Aji Balasewu. Jeleger dadi buta Raden Utawa. Jiwa manjing kaya piye iki mati aku. Narayana, lara ireng aku ranggugu kandhamu di. Ilang udawaku, ilang kebagusanku saiki aku mbledhos dadi buta kaya ngene Yayi. Yo manggon ning kene iki lho Kang, jenenge welak ki ning kene iki. Jenenge walat ki yo ning kene iki. Aku ora maido. Kabeh mau awit saka kedereng nafsu nggone Kakang Udawa kepengin duweni Aji Balasewu. Ning rak
kabeh mau mawa itungan. Yo aku njaluk pangapura Narayana. Aku tambah nono, aku luwarono, aku balekno wujudku sekawit. Nek wujudku kaya ngene, ratalah wedukan Raduyan Narayana. Ya. Sebab saka Kakang Udawa sing wis ngrumangsani ngreh kaluputan. Mara gage saiki kowe luwara, mbok menawa dikeparengke saka Bathara, Udawa luar saka Panandang. Waduh, Narayana. Ya wiwit saka dina iki lahir batin Seksenana jagat saisine kiblat 4-5 pancer Seksenana. Ora kok jeneng aku iki prasetya nanging kanggo kendali olehku sok kladuk. Seksenana lara ireng miwah ngandika Raden Narayana. Wiwit sakmangke kula bekti lan basa dhateng Paduka nadyan Paduka menika adi kula. Nadyan Paduka menika adi kula selamenipun kula maksih kiyat glawat. Kula mboten badhe pisah kalian Paduka senadyan nista lan sengsara. Lan sumpahipun Udawa. Sumpahipun Udawa gesang kula badhe kula sramakaken jiwa raga dhateng Raden Mas Narayana. Upami wujudipun duwung jengandika ingkang minangka curiga kula minangka warangkanipun. Syukur menawi ing benjang Paduka dados ratu ing pengangkah kula badhe ngadhekaken diri minangka dados pekatikipun Raden Mas Narayana. Ngantos dumugi ing Pejaraden menika sumpahipun Raden Udawa jleger siniksanan jagat raya sumpah Raden Udawa. Ora mikir alam adesang sira aja padha perula kabeh ngono tasane yen susmo aja padha sembrono supaya datanan pucitra. Iki BK Narayana Banda apa nyawa?